desa pancese padha angruk kepica kaku dharma ngerti sukamre dosa selawe 26 kacil kasedo kotana monggo sindene jumeneng Tanjung Perak show balungane sing banter to yuk Tanjung Perak tapi siapa suka boleh ikut sama Pak sinten iki sing dijak? Pak Lurah Pak Lurah, Pak Kadus, Bapak RT, Bapak RW lah sedaya kemawon. Tanjung Perak tapi siapa suka boleh ikut bawa gitar raja biar jangan lupa bawa anggur balungane dikepruk yo dodoke Tanjung Perak tapi laut siapa suka boleh ikut sama Sinten malih Mbak Prima Pak Lurah nggih Mas Rido nggih kawan dan kawan-kawan madrasah ya ikut ya. Minangka coba buka ki Tanjung Perak tapi
Alhamdulillah ya nduk. Dene awake dhewe tinimbalan sowan ana desa Sawan, Kecamatan Sawan, Kabupaten Madiun kene. Iya, Mak. Matur sembah nuwun. Dene awake dhewe sak kanca ditimbali marak swanana desa Sawan kene. Iya, Nduk, iya. Wayangan ning bengi iki jane iki acarane apa to iya? Ngene ya, Nduk. Wayangan ning bengi iki ya kuwi ujube bersih desa, utawa sedekah bumi. Bersih desa kuwi adat kang wis dilestarekake turun temurun, Nduk, turun temurun. Saka mbah-mbah awake dhewe biyen. Iya ngono ya, Mak. Iya. Tradisi kang wis lumadi mujudake rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kawasa ngono. Ya. Mau sore uga ana slametan utawa wilujengan kuwi ngunjuk syukur marang Kang Maha Kawasa sabab wis diparingi sakabeh kenikmatan kelancaran nganti bisa ngadani adicara wayangan ing bengi iki nok ngono ya, Mak. Ya. Bersih desa iki minangka budaya turun temurun saka mbah-mbah awake dhewe biyen ngono. Ya. Lan bersih desa kuwi uga ngemu werdi spiritual kang jero. Awujud panyuwunan mring Gusti muga pinaringan berkah adoh saka balak lan rahayu ing salaminya ngono ya, Mak. Ya. Tradisi iki uga dadi sarana nguri-nguri budaya kok, Nduk, ngono. Ya. Contone kaya ing bengi iki ana sawan kene ya nganakake wujude pagelaran wayang kulit sedalu natas ngono. Yen iki Mbah Lurah iki ora wong mampu, ora mampu nanggap wayang kok kandhani. Ngono ya, Mak. Lan melu ndedonga ya, Nduk, piye? Sak rampunge adicara ing bengi iki para warga ing desa Sawan kene lan sak kiwa tengene mugi pinaringan sehat bagas waras, rahayu wilujeng, gemah ripah loh jinawi, adoh saka godha memala lan rahayu ing salaminya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mbak Wanda. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mong limang wektu kanggo mresna.
dulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu Sabarku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Muga kabul kanjate ya nduk amin amin ya robbal alamin ya matur sembah nuwun ki awake dhewe ya wis ping pindho iki sowan ana ning sawan wis pindho iki ya nek ndek ben kae iki ora ning kene lah ning ndi nek ndek ben kae ning kono kae lho nduk kono ndi bute kono lho kok empane angger duit entek kok wis lali ya matur sembah nuwun awake dhewe isih dipercaya dening para warga masyarakat sawan kene dene nimbali awake dhewe wis ping pindho iki ya matur sembah nuwun ya lan wayangan ning bengi iki uga disengkuyung kanca-kanca karawitan madrasah wah jan elok madrasah ya madrasah kuwi apa madrasah kuwi manunggal dadi sawiji nduk manunggal dadi sawiji ya apa ya padha grupe karo sing biyen awake dhewe rene beda kae ngono grup lokalan kene nek iki tak impor saka Solo nduk saka Solo ya tak gawake bis saka Solo nganti teko Medion kene ya mak matur sembah nuwun ya lan iki para kanca-kanca wiyaga iki ya isih ana bangku sekolahan kabeh bangku sekolahan ya iki ngono ya isih sak sekolahan kabeh sak sekolahan iya iki kepara sak jurusan seni pedalangan ngono iki disengkuyung karo kanca-kancaku karo adi-adiku kelas ngono iya ya matur sembah nuwun lan iki uga disengkuyung kadang-kadang sound system apa Zerlinda Audio nduk Zerlinda Audio iya Jan Zerlinda Audio ki wis langganan kok nduk langganan wingi tanggal 23 awake dhewe ning Ngawi ya nganggo Zerlinda Audio iki tanggal 30 ning Medion ya panggah Zerlinda Audio ngono iya iya dasare sone iki ya nggo nyuwara kepenak dirungokke ya prayoga ngono ya mak ya lan iki uga ana live streaming nduk live streaming dadi sing ora bisa mirsani ana lokasi bisa mirsani saka ngomah lumantar live streaming Malik Ngawi official ngono ya matur sembah nuwun iya nduk ya lan awake dhewe sowan ki ya ora dhewe ana waranggana cacah 5 dasare ya jek enom-enom kabeh jan tak sembadani tenan dawuhe Mbah Lurah nalika sowan ana gubuku kono piye pokoke mengke Mas warangganane kudu sing ayu-ayu nggih siap aku ya ngono jan tak gawakne komplit awit saka jek sekolah nganti wis dadi sarjana lho piye iya matur sembah nuwun iya iki ditepungke luwih dhisik warangganane siji mbaka siji mula ana tetembungan tak kenal maka tak sayang ngono kae iya mula ditepungke siji mbaka siji ben para warga masyarakat ana sawan ngene iki ngerti kae sinden kok ayu-ayu kuwi jenenge sapa ngono ben ngerti iya dasare dalange jek enom bagus sindene ayu-ayu mongko tanggapane ya murah
Iya, Mak. Iya. Ya iki diwiwiti saka sing andikku iki. Ya. Sugeng dalu, Mbak. Anje, selamat malam Wilujeng Dalu nje. Nggih, wah jan. Bacane. Nek iki sajake rada bringas ngono. Mboten. Asmanipun sinten, Mbak? Anje nderek pitepangan nami kula Laras Wulandari. Mbak Laras Wulandari. Anje. Nggih, pidalem saking pundi, Mbak? Anje kula pidalem saking Sambi Boyolali. Saking Sambi Boyolali lho piye? Sinden kuwi adoh-adoh tak gawake saka Boyolali barang kandhani kok. Nggih, Mbak Laras sak menika tasih sekolah napa pun kuliah napa pripun? Nggih, tasih wonten pawiyatan nggih. Oh, tasih sekolah. Nggih. Oh nggih, wah. Wonten SMKI Solo nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Mbak Laras ki isih sekolah kelas 3 SMK barenganku ya. Nggih. Ana SMKI Solo jurusan seni karawitan ngono. Ya. Leres. Sajake kok apal-apal wong biyen ki gawane adikku kok iki kok Sinten? tak kira nek gawanmu. Aku ki apa to, Nduk? Aku ki wong menep, aku ki wong alim. Mana ta? Iya, no aku ki wong alim, aku ora tau kok jenenge sekolahan kok aneh-aneh ngene ora tau. Ora tau kuwi mergo ora konangan. Apik rumah saku mboten. Nggih, Mbak Laras Wulandari saking Sambi Boyolali. Nggih. Wah, jan nggih. Kosik to. Kok kowe mau ki Mbak Laras ki mbok arane nek gawane adimu ki sapa? Lah kae? Sinten to? Kae lho sing awake cilik kaya cah TK kae. Iya, delok tong kendang iso muni dhewe nek raku ra enek. Wong gawa pengendang kok sak tumo ngono ya lah. Wong kok sak tumo. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Laras, wah nganti grogi aku petuk sinden ayu-ayu. Kok gayamu. Nggih, sami-sami Mas. Nggih. Wah, jan ya Mbak Laras, wah jan. Wong kok iso ayune kaya ngono. Dasar rupamu ayu adikku seneng. Terus masaku kok makakne kancane. Nggih, nglerek selajengipun wah la iki. Sugeng dalu, Mbak. Kula ta? Nggih. Kula? Mboten penonton niku kula nganu Nggih sugeng dalu. nggih sampun nek ngoten. Wong sindene iki nggih jenengan ya nggih jenengan to sing tak sapa ki. Lah sapa meneh witekno koe. Sugeng dalu Mak Licang. Lho. Kok licang ki piye to? Niku singkatan. Singkatan saking Limbek Cange. Yoga-yoga dan nyentengke. Asmanipun sinten, Mbak? Anje saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Sinden kok iso kaya ngene. Nggih, derek tepang Gladiwano. Nami kula Krisna Darmasanti harum wangi sepanjang hari. Yo. Ngene iki sok ben bojone kaya betah nang omah lho ngene iki rumah saku. Kok dijak omongan kok suwi ngene. Tenan Mbak Meliku Soben sampean nek golek bojo sing sabar. Contone Lah iya dijak omongan kok mulek kaya nek ra sabar ya ditinggal lunga tenan. jarene wong wedok kuwi kudu alus. Apa iya? Lah nek ora alus kuwi ora wong wedok ngono. Ya jarene ngono. Yoga-yoga. Umpane karo ge sepelan anyar. Nggih, Mbak Krisna, sinten mau? Darmasanti. Mbak Krisna Darmasanti. Pidalem saking pundi, Mbak? Kula saking Sragen. Wah, saking Sragen Jawa Tengah. Wah. Ki Mbak Laras mau saka Boyolali, ki Mbak Krisna saka Sragen lho, impor kabeh to. Kandhane kok. Sakmenika tasih
sekolah, kuliah napa pripun, Mbak? Kula STSI, Mas. Loh, STSI. Enjih, STSI niku isi napa pripun? sinau tanpa sekolah iso. Yoga. Nah. Wah, tak kira STSI iki. Isi ngono Mbak niki sekolah tanpa sinau iso wah ya elok. Nggih, Mbak Krisna. Wah, jan Waranggono kok jan nyenengke kabeh. Iya. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Krisna Darmasanti. Sami-sami. Nggih, wah jan nglerek selajengipun, Mbak. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Dek Mas apa iki? Heh? Dek Mas apa iki? Wong biasane sayang lho kok dadak kok Dek apa Mas. Awakmu sik lho ya, sing mulai ya. Ora mboten. Asmanipun sinten, Mbak? Kula Prima Dayanti Siwi Ayu Hardanti. Iki angel men umpama tak celuk sayang ngene oleh apa ora? Lah biyene piye to? Biyene kaya ngono to. Heh? Mubung-bung Tirta Nadi ki gak nyeluk aku sayang to. Aduh. Mudar ora kebuka wadimu saiki. Ning bis kae. Neng ndi? Ning bis. Neng bis. Oh gak kelingan. Gak kelingan? Ora. Tenan? Jek enek lho videone. Kanca-kanca, Di rumah saku. Mbak Prima Dayanti Siwi Ayu Hardanti. Nggih. Nggih, wah jan kok nganti apal-apal wong gawan kok. Gawan apa? Gawan. Eh? Soalnya nek kenalan karo aku gak ngono, gak gawan ngono. Lah piye Dek ben aku nek kenalan piye? Lah piye masa lali? Lali aku piye Dek ben Lali. aku nek kenalan piye? Jenengmu sapa ngono? Oh ngono ya Dek ben Iya. aku ya. Dek ben kuwi jenenge lagi masa PDKT iki ya ngono kuwi. Dadi ya aku stay cool, stay kalem sik. Wah, mbok saiki suwe-suwe saya bringas alah. Kok koyok kewan. Nggih, Mbak Prima Dayanti pi dalam saking pundi, Mbak? Kula ler mriku. Niki pundi? Kula mriki. Lho. Dereng mboten, Ding. Loh, Kula mriki ki maksudnya nganu, mosok sing tunggu wit pelem niku. Kok mboten wit dalam- maksudnya kula celak mriki mawon. Oh, ngoten. celak mriki Nggih. mawon. Kula Bringin Ngawi. Saking Bringin Ngawi. Nggih. Wah, jan ya matur sembah nuwun. Iki kok Ngawi siji ya. Wah, jan sinden kok iso nyenengke kabeh ngono jan. Aku gak ditekoki to. Ya kok sik to sabar to sayang, sabar. Sak menika tasih sekolah napa kuliah napa pripun? Kula tesik kuliah. Kuliah wonten pundi, Mbak? Isi Surakarta. Isi Surakarta jurusan mesti seni karawitan. Lah ya awakmu kan kenal aku kan wis seni karawitan. Masa saiki lali. Lah yo. Wong biyen kenalane ngono mosok lali iki meneng ngondok tak tapuk parut lho iki. Aja dilalekke te sing biyen ya sing biyen, tapi ya aja dilalekke. Kanca-kanca. Dadekno kenangan ngono lho. Ae wis ndang mangan kono lho. Sebenarnya iki do mangan to ki mau ki. Nanti Mas tak ajak sepelan, layak kok ora kompak. Nggih, Mbak Prima Dayanti, matur sembah nuwun Mbak Prima. Semangat ya sayang mayange. Oke, sayang lah jan. Nek wis ngene iki kok ora kon semangat piye coba. Lah iya kandhane kok. Nggih nglerek salajengipun. Kowe ngopo? Kowe ngumpani iki ngopo? Nggih. Sugeng dalu, Mbak. Wah iki, wah jan kimplah-kimplah kaya duduh gule. Sugeng dalu. Sik to, wong ngapake sakmono kok suarane jan alun ngono iki. Sugeng dalu, Mbak. Iki ngejak sepelan opo ayo ngene iki. Nek rumah saku. Apa? Ora to iki adek iki ditanggap lho iso kaya ngene kok umpane rumah saku kok. Aku bete kuyo. Uyuh. Ya
Yamene kok wis beser iki lho. Ya yamene kok. Iki urung apa-apa kok wis beser. Sik. Piye ta iki mau ki? Sido kenalan apa ora? Iya. Asmanipun sinten? Iya, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, nggih digelak edang medhun kok malah ngompol kok. Dadi kae Pak Lurah, ember Pak Lurah lah. Kok malah Nggih, niki wae ngapunten kesambet mang lho, wit pelem ditegur ki mau. piye ta nek apa piye? Mboten napa-napa. Iki wis Marta iki, Marta. Oh mau ki kelebon demit ngono ta karepmu ki. Oh alah. Mbok nek iso dadi lebokne neh tak takonane coba. Aja engko ndak omong sing aneh-aneh. Oh wis ora iso. Oh ngono. Iya. Nggih. Pripun? Asmanipun sinten, Mbak? Nggih, nami kula Marta Ranti Nurfika. Sinden ayu-ayu kok jenenge kok Lastri piye to? Kupinge budek ya. Kupingmu lho. Wong jenenge apike kaya ngono, dawane kaya ngono kok Lastri. Sik dibaleni sing alon-alon. Nami kula Heeh. Marta Ranti Nurfika. Baleni dhewe Pak Dalang. Ya wis pokoke ya kuwi lah. Kok kon baleni iki. Bisa dipanggil Marta aja. Mbak Marta. Wah, jan. Pakai A ya. Pakai A. Lah ya Mbak Marta. Iya. Lah iya bener to. Jangan diganti-ganti. Saya tidak suka. Gayane panane telo ya kok. Itu tidak fantas. Enggak lah. Rumah saku sinden sok kemayu ini lho monggo niki tesih obralan sedaya niki Bapak Ibu. Nggih. Kok menawi pados mantu sinden kemayu iki teng mriki niki. Niki ki limo-limone kemayu niki ki. Kandhani kok sinden kuwi sapa to sing ora kemayu iki. Ngompane kok. Imron. Duh. Imron. Ngompane. Nggih, Mbak Marta Ranti Nurfika. Nggih, Mas Dalang. Dalam saking pundi, Mbak? Saking Trenggalek aslinipun. Oh, saking Trenggalek. Wah, jan adoh-adoh tonduk domongi kok. Nggih. Sindenku ki imporan kabeh. Tak boyongke mau saka Boyolali, saka Sragen, saka Ngawi, iki saka Trenggalek. Ya coba. Wah, jan nyenengke ya. Sampun. Sakmenika tasih sekolah napa kuliah napa pripun, Mbak? Insya Allah sampun lulus. Sampun lulus. Nggih. Wah, sarjana lho, Nduk, sarjana. Nggih, alhamdulillah. Piye coba? Sinden nek wis sarjana ngene iki biasane iki larang. Alah. Alah lho, 20.000 jujul. Iki 20.000 sinden apa? Mbok. Rumah saku kok untung kok ora ditambahi 20.000 wis nganggo kloso. Lho apa wi? Maksude iki baku lombok ning pasar kuwi lho maksude iki. Ki mau kan nek omong lombok to. Lah bakal lombok tuku lombok dadak klosonan klesotan pra pedesen. Kanca-kanca. Lah. Rumah saku. Mas Dalang, Nggih. niki wau nggih nderek matur suwun. Nggih, Aturaken pripun? matur suwun kagem Bapak Lurah sampun disangoni sinden-sinden Loh, niki wau. sampun to? Sampun lah. Dadi aku ora nyangoni no ki engko. Lho. Piye beda meneh kuwi? Oh, beda meneh. Lho ya to, Nduk, domongi kok maksa jaluk tambah ki ngono. Matur Loh. suwun nggih Pak Lurah. Sinden-sinden sampun. Sampun. Lah kok dalange urung? Oh, Oh, Pak Lurah. oh. Niki wayangane lanjut apa mboten Pak Lurah? Dalange kok ora mboten gojek nggih. Wah, Mbak Marta saking Trenggalek sakmenika sampun lulus kuliah sarjana seni nggih, Mbak. Nggih. Nggih, wah jan matur sembah nuwun. Ya. Sami-sami. Nglerek salajengipun. Sugeng dalu, Mbak. Wah, Nggih, wilujeng dalu Pak Dalang. nggih iki sajake rada alus ya. Halus. Asmanipun sinten, Mbak? Nggih, nderek pitepangan nami kula Wanda Amara Pak Dalang. Mbak Wanda Mara lho. Nggih. Jan nggih. Pidalem saking pundi Mbak Wanda? Kula saking Ngawi. Saking Ngawi ugi. Wah, Nggih. Mbak Prima mau saka Ngawi, saiki Mbak Wanda ya saka Ngawi. Ya. Sakmenika tasih sekolah, kuliah napa pripun, Mbak?
Alhamdulillah sampun lulus. Lho, sarjana melih niki. Nggih, Wah, insyaallah. jan Mbak Wanda Mara wonge ayu dasare wis sarjana. Wah, jan. Monggo Bapak Ibu sing badhe ngersake mantu. Nggih, sinden-sinden iki tasih segel sedaya niki ya. Dereng payu kabeh. Ah, Mbak Wanda, Mbak Marta, Mbak Krisna iki ketoke wis wayahe. Nek Prima karo Laras ki aja sik sekolah sik. Sekolah sik dititukne bar kuwi lagi rabi utawa kerja ora apa-apa. Jare ngenteni awakmu. Jare mbok kon ngenteni kowe piye to? Lah nek kanthi ora apa-apa. Nek rumah saku. Pokoke sing penting Mbak Laras karo Mbak Prima ki sekolah sik, bar sekolah kerja entuk gawean wis mapan lagi rabi ngono ya. Kok empane kok nuturi ya ora apa-apa to sinden-sidenku kok. Iya matur sembah nuwun. Iya. Nggih Mbak Wanda matur sembah nuwun Mbak Wanda Mara saking Ngawi. Nggih. Atur panglipurna. Iya. Iki mau ya wis akeh pamundutan. Wis akeh layang kang tumibeng pangkon ngono iya. Nanging sadurunge ngaturake panglipur tetembangan sing gayeng-gayeng aku pengen njaluk apa? Nuladolaku utama monggo Mbak Wanda. Wan ora kasusu sawae jembar-jembar tarine laku-laku. Dasare isih jam 11 ya toh. Diaturi mat-matan sik mengko lagi gayeng-gayeng. Kanca-kanca iki dijak mat-matan ya kepenak, dijak breng-brengan ya prayoga ngono. Ya. Monggo Mbak Wanda. Jan ya. Wayangan kok gayenge kaya ngene iki ya. Dasare penabuh cek nom-nom kabeh bagus-bagus ya. Kok ora mbok tawake ya tak tawakke pisan. Monggo Bapak Ibu sing ajeng pados mantu lanang elek-elekan yoga-yoga niki nggih tasih segel sedaya. Basa pas wayah yoga kok elek-elekan iki lho. Lah witekno ki mau ki ya ana cerita awan mau piye. Wong wayahe budal rene iki setengah siji wis tak kon kumpul ngono meksa enek sing teko jam 2 nih coba. Ben diterus-teruske ngono ya tak pecat pokoke arepan. Pokoke sing guyu bianter dhewe iki mesti wonge sing kuwi. Cek rumah saku nggih. Monggo dilajengaken Mbak Wanda.
yoga-yoga wis tak tawakke, sindene wis tak tawakke, saiki genti dalange. Alah. Ojek sekolah kok arep tawa. Lah witekno, nek yoga-yoga tak tawakke tapi sing ngendang aja sik. Sik arep tak imbu pokoke. Wong ngawak karo kendange kok gede kendange ngene piye coba. Lah nek wong ora ngerti kok dikira rek kendange muni dhewe ngono kuwi. Ngono Mas aku. Nggih, monggo dilajengaken Mbak Wanda. Jan kepenak iya. Nggih, monggo telaske. Bablaske si kucing, Cok. Jaipoke. Yo. Terus pontamane tanpa turu adikku tansah grisian amarga iling bubar sumati mutiara sedangke lenser putih aduh makene rumah saku Ompake, Cok. Bedhoke. Terus montamane tanpa turu hatiku tansah grisian amarga iling bubar sumati mutiara dedengke lenser putih aduh makene rumah saku teko karo milang milih tak awemu tansah ngece sing teko sebut sing putih Lelo-lelo. Ah nggih matur sembah nuwun wah. Kandhane kanca-kanca ki jak mat-matan penak. Gayeng-gayengan ya prayoga iya. Tapi ki uga aku ya nyuwun pangapura piye. Nek kanca-kanca madrasah ki urung iso kaya pengrawit-pengrawit jaba ngono ya, Mak. Dasar iki ya ijik sekolahan kabeh dadi isih ana winates isih akeh kurange timbang benere nduk iya. Nah ya alhamdulillah awake dhewe wis dipercaya sowan ning sawan kene mongko wis ping pindho iki iya, Mak. Iya.
Atur panglipurna. Iya. Iki mau ya wis ana pamundutan sing tak tampa. Yuli mbok nyuwun gending. Setunggal sambung wanci dalu angka kalih mawar kuning saking Basan RT 16 nggih. Niki nggih wonten nyekar gending Bapak Hari Puryadi Dewan niki napa Destira warga masyarakat niki. Nggih leres Destira nggih. Oh nggih. Mengke dipinangkani setunggal boko setunggal iya. Iki ya nek sing nyuwun pamundutan lumantar WA ya. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu kula nyuwun tembang Caping Gunung digarap dangdut. Menika kula tujuaken kagem sederek kula Bapak Suheri. Mugi sageta kagem jampi saya anggenipun nenggo putrane Mayang. Nyuwun pangapunten niki kula absen boten saged nderekke panjenengan sak rombongan. Salam sehat Pak Dalang nggih. Pak Yoyo omah kulon nggih. Matur sembah nuwun. Kok biasane nek cah-cah nyang ki biasane ki Om Yoyok ya nderekke iki mergo enek tugas saka kantor dadi Om Yoyok ya ora iso nderekke ya ora apa-apa. Ya. Iki diwiwiti saka sing alus-aluske sing ki mawar kuning. Mawar kuning. Bukane demung. Cici pat molu moji ngono kae ya ya. Kayak dicepake dhisik wah ya alon-alon ya. Mawar kuning. Mawar kuning kuwi ya kepenak ya. Apa meneh kok jam yah mene kok metu mawar kuning jan nyampleng kae ngono iya. Monggo kanca-kanca mawar kuning buka dembung dados. Kur dipinangani
saking Basan RT 16 niki wau tesih wonten sambung wanci dalu ya mengko diaturake. Gentenan Nduk gilir gumanti ya. Iki gandeng ana waranggana cacah 5 ditanjake dhisik. Iki diurutke apa milih. Iki gandeng wis jam 11:30 dipilih wae. Aku pengen jumenenge Mbak Marta Ranti Nurfika saka Trenggalek. Yo, sepati co. Lolo lele lo lelo yuk. Para mayat yang ada, saya panggilkan kereta, kereta berkuda. Sekali lagi. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan hati ke kanan dan ke kiri. Lihat desaku lari, kereta tak berhenti. Beca, beca, tolong hati-hati. Selamat malam Mbak Marta. Selamat malam. Nggih, jan saderengipun ngaturake tetembangan kula nyuwun doa kagem masyarakat Desa Sawan mriki Mbak Marta. Nggih. Nggih, monggo. Nggih saderengipun kula aturaken sugeng dalu Bapak Ibu. Alhamdulillah. Nggih, jan Nggih. sing mirsani ya kathah, Mbak. Kata sampai tekon mburi. Lah, nggih, jan nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Derek dedongan nggih kagem para pamirsa. Mugi-mugi masyarakat wonten sawahan mriki sageta ayem tentrem rukun. Kalih tetangga sedaya mawon. Rezekine lancar. Amin. Hei Bu, kok dada-dada ta Bu? Tak dongakne ki amin ora. Nah. Ngene ya ibuke ki. Nggih ditungake rezekine kathah taun ngarep gek wayangan meneh. Nggih. Niki mosok 1 tahun sekali to Mas Dalang? Lho nggih no. Wah, gayenge kaya ngene iki biasane ya minimal sesasi pisan. Wah, kok sesasi pisan ki kok. Niki wonten promo lho Bapak Ibu. Pumpung dalange tasih 6 biasane niku wonten promonya banyak sekali. Wah, domongi dalang iki jek enom urung Jawa duit mula iki lagi murah-murahe. Nggih to. Lah, nggih, Jarene ping piro Mas kae meh mbok gratisi 1 kali mayangnya ping piro kae? Ping piro mayang ning kene lagi oleh gratisan kae? Nek sawan kene wis ping 10, wayangan aku ping pisan kuwi gratis tapi gratis dalange tok. Oh, dalange iki wis 10 juta dhewe. Kancane kae 5 juta wis turah. Domongi gratis dalange tok nek nganti kelakon ping 10 wayangan aku. Nggih. Dasare wis ping pindho iki sowan ning sawan. Nggih matur sembah nuwun. Muga-muga ya tahun ngarep timbali mrene meneh ya. Amin. Kayake nggih Bapak Ibu mriki pun cocok kok kali jenengan niku Mas. Wah kandhane kok. Nggih. Tahun ngarep wayangan melih setuju nggih Bapak Ibu? Lah. Setuju. Wah. Dalange ampun ganti nggih. Nggih. Kandhane kok. Sindene ganti mboten Pak Bu. Ganti ki jarene aku. Kaya sindene kok ora ganti. Oh, sindene gawane ayu-ayu kok ganti. Kandhane kok. Sinden kuwi ngendi to sing ora ayu iki? Nggih. Nggih. Niki Badhe ngaturaken tembang menapa Mbak Marta? niki tembange wonten napa Bapak Ibu? Sambung wanci dalu kalih Sambung wanci dalu kali napa napa? wau? Caping gunung. Kali caping gunung. Niki nggih saene caping gunung rumiyin. Caping gunung menapa? Niki Napa? larase mung tesih pelok. Saderengipun ngaturaken pamundutan kula nyuwun tembang setunggal mawon, Mbak. Napa? Apa cah biasane? Napa? Lho, kanca-kanca wis apal kok. Oh, niki lagu gawane jenengan to? Lho, nggih no. Oh, nggih. Kandhani. Niki amargi napa niku? Jenengan nggih beto penggerong kondang kaloka niki Wah, kalih. kandhani kok. Niki nggih ditanjake to Mas, Lah, nggih, dikenalke no. Mosok sindene tok. Iki yo nek ngenale penggeronge yogane kudune ya dikenalke, tapi kok selak jam 3 nek kenale yoga siji-siji iki kok. Ya.
Kandhani kok. Pripun nek no iki? Ndak sida dikenalke. Yo next time mengke tahun ngajeng nek sowan mriki melih ki yoga-yoga kula gewani keplek tunggal-tunggal ten dodo niku. Dikai papan nama iki. Ya. Nggih niki nganu napa Memane dibawani mboten? pun boten saniki pun jam 10:30 nggih pun kathah pamundutan niki. Aku seneng nek ngono kuwi. Lho kandhane kok aku ki apa to sing gak kanggo sampean ki. Ngene ya. Iya lah wis. Ya kaya adikku. Kandhane kok. Nggih, memane buka celuk digarap apa penake? Seragenan. Langgam riyin. Oh, langgam riyin. Nggih. Langgam terus Langsung tublak kuta. Iya manut. Nah, langgam riyin terus kendangke miring nah digayengke ya. Langsung buka celuk Mbak Marta neno yuk. Hatiku kang tansah nandang kasmaran. Neno. Kendangke piring Mas. Mendung hati yen panembo anggayo nandang bronto lilanana jagat mring sliramu tansah rinting kaya mimpi. Mung anggarit mendung hatiku yen tanganmu ayo. Wah, nggih matur sembahun. Mbak Marta, Dalah, wayangan ning dalu niki nggih. niki boten nyuwun iuran saking warga masyarakat lho, Mbak. Loh, napa nggih? Nggih no. Weloke. Nggih niki langsung cukup saking APB desa lho Pak Lurah ki jan tiyange niku sembodo kok. Alhamdulillah. Boten Mas. nyuwun iuran tapi nanggap wayang dhewe lho. Nggih. Niki patut dicontoh Lah, daerah-daerah lain nggih, no. nggih. Pak Lurah ki dasare isih muda tumaruna dasare nggih remen teng kesenian lho. Pak Lurah asmane
sinten, Mas? Ayo, oh lali toh? Piye ditanggap lali ki piye? Bapak Aditya Pranata. Pak Aditya Pranata, ya ampun, kayak isik timur sanget nggih, Wah, Mas. kandhane kok Pak Lurah jek enom tur seneng nanggap wayang lho. Seneng sinden bareng kok. Lah iya, mula kuwi request Mas mengke sindene kedah ayu-ayu. Nggih, siap Pak kaya Ngerti ngono. sinden ayu bareng kok ya. Ah, nggih. Jenengan teng mriku riyin Heeh. niki wonten pamundutan dek wau Bapak Hari Puryadi Dewan. Nggih. Katuran lumarap wonten pepanggungan mriki, Mbak. Oh nggih. Disewani ca, yuk kanca inggih gembira. Halera banyune. Monggo Bapak Hari Puryadi Dewan minggah wonten pepanggungan. Liya lupa prauraya. Dina minggu kepari wisata. Ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa luka lesu adik jawa Jebul wis sore. Ayo gane becik bali wae. Seksa esuk tumandang nyambut gawe. Nggih. Sugeng dalu Bapak Hari Puryadi. Nggih, sugeng dalu. Nggih, wah niki jebul niki bapake Mbak Lurah, Mbak Marta. Hah, nggih ta? Ya Nggih. ampun. Kita sik timur nggih. Lah nggih no. Nggih. Niki utunipun telas. Loh, tasik utuh ngonten kok nggih. Rambutnya dicat mergo ketok. Nggih. Kalih momong teng mriko niku. Oh, Momong. Nggih. Momong Mas Adit. Nggih, anake lurah niku. Oh, nggih. Tak kira Momong lurahe. Nggih, saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dalu menika saged ngawontenaken bersih desa. Sedekah bumi, mugi-mugi kanthi pengetan menika Bapak Ibu warga masyarakat Desa Sawahan sedaya pinaringan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Lajeng ingkang sami tani nandur pari muga-muga asile saged melimpah. Nggih. Amin. Nggih. Niki diplokoto kalih Destira niku ponakan. Oh, ngaten. Nggih. Niki nggih rumiyin latar belakangnya penyanyi. Oh, ngaten nggih. Ini sak joke dadi kepala sekolah niki nyanyine prei. Ngaten. Sekedar Pak Hari Puryadi. Nggih. Nek ngertos sigrake kanca-kanca sae madasan niki kinten-kinten taun ngajeng wayangan melih napa mboten niki? Wis wani iki. Ah, nggih. Wis wani lho, Mas. Wani langganan. Nah, nggih lho. Dasare nggih murah saged di Nah. kredit. Berapa kali cicilan? 3 kali cicilan sore, bengi karo isuk mengko. Padha wae. Dan nggih. Piye Pak Hari? Monggo. Nggih. Kalau napa caping gunung. Nggih, wonten Caping pamundutan gunung. caping gunung. Nggih. Jenengan ajeng jenggleng sinden ta, Pak? Nggih. Kersa jeglek Mbak Marta lho Pak mboten. Hari ajeng jenggleng kula. Napa sintene? Lintune maksudnya? Tasik alit-alit ngoten. Woi, iki cilik-cilik ae sik. Wis wani Pak iki. Ngoten Wani nggih. tudu iki san, Pak. Kita Nah. tak celukne kancaku ya, Pak, sing segedi Mbak Wanda. Wah, jan dipilihke kok sing wah. Iki lek kalian jenengan padha duduke lah. Kula ki arek bocah kayak gini. Mbak Wanda, Ah, monggo, Mbak Wanda, ngancani jumeneng. Bapak Hari. Mbak Pak Hari diapit siden wah jan dasar iso ayu-ayu Iki big boss loh malam ini. Kita harus melayani. Melayani ngindari leh. Oh. Oh. Dipalarke apa jenggleng? Jenggleng mawon, Pak. Dijenglengke wah Nggih. jan.
Di jengglengke. Nggih. Monggo. Wilujeng dalu, Pak. Nggih. Pripun Pak sindene kula nggih ayu-ayu to. Nggih, terah ya wedok. Pak Heri ki yo iso milih ya. Karo aku mah mek kelincurane lek nyawang mande yo ngene. Ora kedep ya. Monggo, monggo Pak. Saben bengi nyawang konang. Ayo Pak. Ayo Pak. Ayo Mbak Marta mencolot. Pilih di, pilih Mbak di, Marta, Pak. Mbak Marta mencolot. Ya mbok kira aku ketek apa piye? Ayo ki dinteni lho ki. Ayo. Hi. Iya. Ayo we. Ya Allah, aku ya lagi iki lho jenenge jegleng ya Allah. Sak gedene aku dadi sinden ya lagi iki aku jegleng. Pak Lurah bisa dijegleng. Ya Allah. Malu aku. Lanjut, Pak. Aku isi. Yen memajang mung karo Ayo ganti Mbak Wanda. Ayo. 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 Ayo mencolot, mencolot. Wis jenenge modot tuh. Aku lah itu. Sing jegleng kan kudune wong lanang. Heeh, Pak Heri. Pak jegleng, Pak. Pak Heri Kula, tasik Pak. kiat mboten? Hei. Jegleng iki lho, Pak. Ya. Ayo. Kanca-kanca ya. Lah nggih. Pak Heri, Pripun? pripun rasane dijengleng sinden? Nih kalih kirang napa boten? Keri, Pak. Keri. Nggih. Bocah-bocah ranti kesel iki. Nggih, niki tasik semangat 45. Semangat-semangate Pak niki, Pak. Nggih, nggih, nggih. Lanjut, Pak. Kembang wae weton gunung Nah. Ih, kok ngono sih? Lah piye kudune piye? Nah, kok cerit-cerit ngono. Lha apa cerita iki kurang kok maneh kok. pacitan Imron. Yo. parwe Show. Ahe. Oe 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 oe. Geli aku. Diapakne kok iso geli. Mbak Wanda. Dewe kowe. Iki apa? So dhewe uwi lho. Enggak guyan. panas hutan Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Aja ngesuk-ngesuk. Mepet-mepet. Ora. Parian.
nggih kangge Oh, njaluk parian Mbak Wanda. Kok dugong. Yo, neno. Parian yo, Lah Mas. nggih kangge Bapak Hari Puryadi niki. Kanggo iki desane ngendi jenenge? Sawan. Sawan. Tuku koran Tuku koran menyang Solo. Solo. Warga sawahan mugi bagya mulya. Allahumma amin. Saiki geti Mbak Marta parian kangge Pak Hari Puryadi ngono. Mbak Marta. Tuku kotang. Kok tuku kotang iki lho. Lah sing enek ning pikir aku kuwi ya. Nggih, tuku kotang. Ning pasar Legi. Lho, ana kotang nang pasar Legi iki. Wah, ning akeh. Oh, akeh kulino tuku rono mbane. Heeh. Enek Brambang jare Pak. Wis kuwi ben ae kuwi. Kuwi ben ngomong dhewe. Tak genti nana Mas Dalang. Apa? Kok saru ya? Apa ya? Tuku apa ya? Tuku Kotang. ketan. Nah. Tuh panganan iki panganan. Ning pasar Legi. Masyarakat sawahan mugi kathah rezeki. Ya, Allahumma Amin. Tepuk tangan masyarakat sawahan didongakno. Amin ya Allah. Pak Hari mboten parian. Mboten saged. Iya, monggo dilajengaken, Pak. Nggih. Monggo Pak. Tasik niki. Monggo, Pak. Tekan di mau. Panas sudah aling-aling capek gunung. Nadyan wadon sarwi Omanggang suarane. Inumane banyu Monggo, langgamipun. Zaman berjuang jur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang yen ninggal janji ning saiki apa lali. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reda
Doke main. Gone padha lara No nenen no. Tak cadongi sego sadung yen mandung tak silih capek gunung syukur bisa gunung desa dadi raja Matur sembah nuwun, Mbak. Matur. Dasare Pak Hari Puryadi nggih. Piyayine nggih budaya dan suarane nggih sae. Baik. Dasare nggih seneng nanggap wayang niku Pak. Nggih. Iki perlu dicontoh nggih Mbak-mbak sedaya. Nggih. Duh, jalan nggih wajan nggih matur sembah nuwun Bapak. Seneng aku. Matur suwun Bapak Hari. Matur sembah nuwun, Pak. Panjang umur sehat selalu. Amin. Pak Anu. Jan. Terus suwun. Matur sembah nuwun Pak Hari Puryadi. Ya apa to, Cah? Menengo. Diweki iki ya wis. Lah ya. Tua Bu. Kok diweki kok? Nggih, matur sembah nuwun Mbak Marta, Mbak Wanda. Niki gantos Mbak Prima Dayanti Siwi Ayu Hardanti. Nidal saking Ngawi. Spoti lelolololole. Sekali lagi. Selamat malam Mbak Prima. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, niki tasih wonten pamundutan ingkang dereng dipindhangkani nggih. Dewa wonten sambung wanci dalu niki nggih wonten pamundutan malih. Mas Dalang saking Pengrawit Madasa. Jenang Gulut dan Sehidup Semati. Alah ra usah iki ngerti aku sapa wis iki. Tak anggere Sehidup Semati aku wis ngerti kok sapa. Kok sapa? Kok Kok wongmu dhewe? koordinator Pengrawit lho. Sing Oh, bose, pemimpin. tuh, pimpinane Madasa ki aku. Oh, sampean to. Heeh. Lah sinten? Koordinator pokoke soale iki nek arep melu nabuh seragame renek sing sedeng mare iki. Guwedhi to wonge. Iya.
Nggih, badhe ngaturaken tembang menapa Mbak Prima napa kalih Mbak iki Mbak Destira wau napa katuran minggah panggung pisan Mbak Prima. Katun. Nggih, ngatur mawon nggih. Ya, nggih, gelak wanci. Monggo. Mbak Destira niku Mbak napa Mas nggih? Mbak nggih ya, nggih leres. Di MBG na buah apa yang paling manis buah leo Tambah ganteng aja, main terlalu ketat. MBG Mas Bahlil ganteng Buah apa yang paling manis? Buah lil. Tambah ganteng aja, main terlalu ketat. My little bolu katan ah nggih Mbak. Ya, kok gemoy. Sinten Ini zaman saya muda dulu. oh nggih kados ngaten niki ya nggih Selamat malam Mbak Selamat malam Mbak Ye, Destira. selamat malam. Rumahnya sini aja Mbak. Iya, Oh rumahnya sini. keponakannya Pak Pur tadi, Pak. Oh Pak Pur dari Puryadi. nggih Nggih. Mau nembang. Kok macul toh? Iya mau nembang ya Mbak. Iya. Mau nembang apa Mbak Mau nembang apa? Ini agak yang lebih Rock and ini roll ya. apa? bisa ya. Bisa dong. Iya. Bisa ya. Napa lagune napa Pucet. Masih bisa pucet nek kanca-kanca Jogja istimewa. pipi nemo mo patmo nak narane nana ah ngono kae lho nempi nemo pat loro ah Kapila Popi. Jogja istimewa Nggih, tapi niki digantos sawahan istimewa. wah nggih sae dan sawane pancen istimewa Nggih. pokoknya desa sing purun nanggap wayang niku istimewa nggih lele lelo saka apa bukane buka demung lele lelo yuk none nene none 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 nene none no mangan tempe Rasane kaya mangan lawa sate. Senajan saanane sing penting ro kowe. Rasane kaya ngopi susu. Senajan saanane. Aduh, bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung tak perjuangke tekan janur malangkong kowe siji-sijine aku bangga karo kowe anane tresnaku ra bakal ngerti. kowe aja sumarang aku ora bakal ilang ibarat kaya ompak Sawahan kowe jen istimewa. Mangan tempe rasane kaya mangan lawo sate. Senajan saanane sing penting ro kowe. Komprek kembang tahu rasane kaya ngopi susu. Ra usah cucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung tak perjuangke
nampa apa anane tresnaku ra bakal petre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya kuthaku Jogja kowe jen istimewa Ibarat kaya kota kowe jen istimewa. Niki wau badhe wonten ingkang duet Pak Wage pundi nggih? Wah, putih. Kalau mau badhe Sinten? ngajak duet Bapak Wage. Pak Wage. Ya, nggih monggo. Monggo, Pak Wage pundi, Tidak wonten nggih? pepanggungan mriki Pak Wage. Monggo Monggo. Pak Wage. Tasih wonten dateng mriki mboten Pak Wage. Cinta mriki Pak Wage monggo mriki. Monggo mriki. Pak Wage monggo mriki, monggo mriki. Monggo monggo Pak Wage. Monggo mriki katuran nyanyi. Penontone pun nganteni. Oh, Apa sampun kondur nggih? Oh, mbok menawi Menika sampun Mas Rasa kondur. mawon dateng mriko nika. Oh, Mas badhe Rasa. nggih. Monggo Monggo Mas Rasa. Hendak mriki aturan nyanyi. Penontone wis nganteni. Mas Rasa monggo mriki. Ah, Mas kenalan. Nek niki tasih. kok langsung Lebih ya kan harus yang pertama itu kan harus kenalan dulu kalau bertemu orang. Mas kenalan. Nggih. Iya, Nami namanya kula siapa? Rasya. Namanya Mas Ransya. Nggih. Namanya ganteng banget kayak orangnya. yoga-yoga. Kenapa toh nek di panggung ini ya milik umum. Ya ya, tadi neng panggung ki plat kuning. Apa kuwi? Boleh menumpang. Mas Ransya rumahnya. Mau nyanyi apa, Mas? Daleme sawahan mriki Oh. mawon. Meneng aku wae sing tekok iki kok. Yo iso. yo, Wah. aku tak madhep rono nek no. Rumahnya sini. Nggih, sawahan. Nggih. Udah umurnya berapa? Umurnya 19 tahun ini. Yo, yo. Lebih ya loh. Nek petuk wong kaya ngono kok Seumuran loh. langsungan. Kok kita dipertemukan ya Mas? Kayak suatu takdir gitu enggak sih? Nggih. Pakai utang. Sama-sama juga kan 19 tahun. Nggih, 19 tahun. Kayak bareng iki kayak jaluk WA-ne ya. Kok apa toh? Kok ngomong wae. Yo yo tak meneng nek no. Cemburu ya. Wes kono lho, padebok kono sawangan debok iki. Ayo, lagi iki lho dalang kok seneni sinden iki. Mau duet sama aku? Nggih. Apa lagunya? Jeneng gula. Oh jeneng Wah, gula. jeneng Ih gula. favoritku banget loh kuwi. Tenan, kuwi lagu favoritku. Kuwi langgam favoritku loh kuwi. Wis pegat tresno tak tinggalne wisan. Wis salah lek no. Apa pegat tresno kae ya? Wis suwe kan ya? Wis suwe kan? Wis suwe. Saiki kan apa jeneng gula kan ya? Jeneng gula. Kandaneng lho. Kan lo debok kan lo sawangan. Yo yo. Kok iso. Jeneng gula mau dilanggamkan. Nggih, mboten Oh, dilanggamkan riyen bakdo niku didangdutkan. Wes, kok iso diomong aku wae kok Melu enak. wae yo. Yo, Ya Allah manis nyeneni. banget. Aku, Manis banget. aku. Kok iso lho. Oh, tak Kok kira. kene kok iso kono. Yo yo. Apa? Pripun ibu-ibu, bapak-bapak kula cocok nggih kali Mas Ransil. Cocok nggih? Ngono Cocok sinten kali dalange? yo. Ngono kabeh to. Ngono. Wes aku nggak suka kayak gini. Mas Ransil rumahnya sini ya? Ya. Oh berarti aku mau tinggal di sini dong. Ah, ya. Oh, sinden iso dremis. Aku gak sida ning Ngawi kono kenakno. Ya aduh,
Edak ning kene omahku ki ning kene iki gur 20 menit ning kono ki lah sejam setengah. Aduh, wes ning kene wae. Yo jenang gula yo. Ya, Iki ya. buka celuk. Buka celuk ya. Mau buka celok apa mau buka sana? Bukain aku. Ya Allah, jangan dong. Jangan. Jangan dong. Jangan. Maksudnya bukain hatiku gitu loh. Kok iso apa toh? Ayo buka apa ini? Buka celuk mawon. Bar niku terus ompake rebab. Wah jan gayeng. Angga ben Nanti kerja. keduanya diseragenkan ya. Weh. Mau goyang bersama soalnya. Yo. Wes mah debak-debak wae. Yo, yo. Wis gak usah nyawang kok so. Wes kayak ngono, jenang gula. Sopo sing muni dalange pengen ngene. Oh, ala gak sida nek tak kira nek yoga. Nggih, monggo. Semangat sayang, kamu bisa kok sayang. Jenang gula dados. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya nikmat nalikane ngandang susah sapa sing ngancani Ayo sayang. ning saiki bareng mukti kowe konjur malah lali marang aku site mesti nesu banjur ngajak padu jongono aja ngono Wah, Mas Rasa jebul suarane nggih sae. Wah, Ya apik to. Iya, matur Piye suwun. to? jebul suarane nggih elok nggih. Monggo dilajengaken. Rebape. Apa-apa tetap berusaha untuk hubungan kita ya Iya, sayang. iya, Nggak ada, sayang. nggak apapun orang lain menggodanya. nggih Hubungan kita tetap harus diperjuangkan sama-sama ya nggih sayang. nggih Kuat no hatimu ya sayang ya. nggih Saka wong sing ning gedebok kuwi sayang. oke Iya. jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya nimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
banjur malali marang aku site mesti nesu banjur ngajak aku jongono asongono monggo ditelaske. Iki mau tambah melih nggih mboten napa-napa lho. tambah meleh Iya dong. Ada aku loh di sini, mau ada aku. Napa? Mau apa? Lintang asmara lestari mawon lestari. Nggih. Nen nonen nonen. Wis kono madu kadebo kok isone nono apa? Aku ki ngandani pengrawit Yo wis ben wong pengrawit wis do pinter-pinter kok sok. Ya wis karep. Ayo buka ngedang apa lah, buka apa Lestari ngono untuk terserah. hubungan kita ya sayang ya. Nggih. Ayo Lestari. Ayo Cas. Raja kowe tak tuwapuk lho ki engko. Nyapa to kok nesu-nesu ki nyapa? Ora, kaya mung awakmu wingi lho wis foto mbek cah wedok ning ngarep lobi. Hah? Piye rasane atiku iki lho piye? Saiki aku karo wong liya, awakmu kaya ngono. Sri Tanjung terus galah. Doprakan. Tanjung apa? Apa enek Sri Tanjung ning lobi iki apa enek? Ya, monggo Lestari, jawi bange Mas, gong 6. Nonen Nanti malam slip call ya Dre, Oke, sayang. sayang. Elo slip call aku slip call. Sang Dewi katon lamlami ambabar wewangi semi arum kembange melati dasar wulane ndatari tresno kang sejati manggih lestari itu tembang suci yang semi sakroning sepi cahyamu hang madangi sati satyo kembang ati yo iso. Sang Dewi katon kami karo kembange melati dasar wulane datari
kang sejati mangkari manghitung tembang suci yang semi sakroning sepi sayamu hang matangi saratri kadya tembang ati Mitari tanpa wangenan Rumahku nembus marang kabagyan Pengot manis yang sirawan Wong manis yang Matur suwun. Matur sembah nuwun. Nanti dilanjut slip call ya. Nggih. Slip call, ngerti kena slip call apa Buya. Jawa? Apa Jawa slip call ya apa Jawa? Kowe lungguh kono lho kowe iki. Iya, nanti slip call ya sayang ya. Nggih, matur sembah Nggih, nuwun matur Mas Rasa nggih. suwun. Iki sing ono Mbak Krisna karo Mbak Laras ya. Jumeneng bareng. Sepati to? Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang merah dan ada yang merah. Setiap hari kusiram semua. Mawar melati semuanya indah. Ye, selamat malam Mbak Krisna, Mbak Laras. Yeay, Selamat malam. Ye. Pun monggo badhe ngaturaken tembang menapa gandeng pamundutan sedaya sampun dipinangkani. Ketoke jane sing durung Apa? sambung wanci dalu. Oh nggih, sambung wanci dalu. Ya iya tenggale slip call wi mau lho. Nah, iki ngono sambung wanci dalu ya. Langsung Gak lancaran sik ngono kae. Nek buka lancaran dadak nganu. Oh iya monggo buka celuk langsung mawon ya. Monggo. Monggo. Seberapa Mas Pak El? Seberapa? Sakmene lho. Iki ndeke sapa wingi sakmono iki? Dek Rafael. Oleh iya. Sing gedhe pangapuramu kang mas peputan. Kang Mas Kang meratik sakti muri lestarine panono engkang nyarasine dadi Wah. Kemati Yo. Dan Wah, Jan. Monggo Pak Krisna. mendah boyo yen nasibmu muri lestarine lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara iko Adasa. Madasa lho iki.
dalu rugi dosane Kang Mas mong bayangke lemu ingati iki yen banjur alakatir bocah iki omong tasih dadi Yuh, nada saijan. Monggo. Mendah buyo ye Masita urelan Yusuf. Selain putri Sulesyo Rasi Sanyuara Di Kado Selantang Matur sembah nuwun Mbak Krisna, Mbak Laras. Nggon keguyonan dilanjutane gara-gara ya. Gantane kang kembang gadung. Tuen kembang menur. Kang semua